Itulah rahasianya. Kalau jenengan sampai hari ini bertanya kenapa mujahadah tempat Gus Miftah tidak pernah ada kotak infak, saya tidak mau berharap kepada manusia. Loro ati tak kandani. Apa menamung cangkeme pejabat kae walah lah arepe nyalon rene DPR Gus nyuwun pangestu. Delon saiki ndi DPR sing teko? Enten apa mboten? Malah Pak Ganjar sing wong liya teko kene, sing pejabat Yogya ora ono sing teko tak kandhani. Mila bola-bali kula kandha kiai suwe-suwe mung dianggep kaya dong salam, mung kaya laos. Yen ajeng masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguak dhisik dhewe. Kan dancuk. Ayo. Mila kudune pejabat-pejabat DPR kuwi isin karo Pak Ganjar. Pak Ganjar ra butuh swaraku, aku wong Yogya, Pak Ganjar wong Jawa Tengah. Ayo, nggih napa mboten? Lah arepe nyalonen dremis matane rene Gus nyuwun pangestu. Aku pengajian ning Parangtritis, doyak ning Parangtritis, nggih napa mboten? Gunung Kidul doyak ning Gunung Kidul mergo jamaah Gus Miftah akeh. Bahasan dadi nya Allah. Ora ana sing kelingan. Telepon kula mawon mboten. Ayo. Kebangetan apa mboten? Napa kula lara ati? Ora, kula pun apal. Bola bali diapusi. Malah tak santet meteng lho kowe. Mila nyuwun sewu, kula niku kan biyen lak karo pejabat sing bosok niku mesti cangkem kula atos. Tapi lek ana pejabat sing apik nggih kula ancuki jempol 5. Le siji, loro, telu, papat, pas sijine ning ndi aku lali pas turu pas ngaji kuwi aku. Dadi ra kelingan aku. Ayo. Maka saya paling tidak mau ketika pondok pesantren dimasuki politisi-politisi busuk. Ya nyuwun sewu, wong-wong model ngoten niku dadi pejabat mesti gaweane mung maling, nggih napa mboten? Mila bola-bali kula kandha, kewan sing mangan tanduran ning sawah kuwi jenenge bajing, tapi pejabat sing mangan duwite rakyat kuwi jenenge aku galak kok ngopo. Kono pejabat loro ati kuwi berarti menunjukkan bahwa dia los pokoknya aku lah ngomong ini ning ngarepe Pak Ganjar aku wani soalnya Pak Ganjar wong apik ra korupsi kok ngompo. Lono DPR sing nesu ya men aku ya ora mangan duitmu kok. Nggih napa mboten? Onone larepe pencalonan DPR sowan kiai nyedaki DPR. Napa calon DPR nyedaki kiai pengen dipilih karo jamaah karo santrine? Napa kiai nyedak calon DPR pengen nguntal amplope calon DPR? Mila begitu DPR dadi kiai ini rawani ngandani wong biasa diamplopi kok. Niku sing jenenge samsat. Napa niku samsat? Sama-sama bangsat. Ayo. Kula wonge fair. Api talem api. Bosok ya nyuwun sewu. Kula niku tahu diundang pengajian teng luar Jawa mriko. Gus ada transport 150 juta. Wow, sing ngundang bupati nih. Ada transport 150 juta. Kula wis nggih saya berangkat. Mau berangkat ngomong ngeten iki. Ini di sini banyak Pak Bupati diisukan begini. Tolong Gus Miftah nanti pas pengajian membela Pak Bupati. Kula cek nang Google, trek nyuwun sewu. Pak Bupati ki rapote pripun? Ternyata omongane masyarakat niku bener bahwa bupatinya begini. Kula kandha nyuwun sewu. Kalau saya harus membela kepentingan bupati,
padahal bupati ini bosok ngoten niku nyuwun sewu, saya nggak bisa. Kalau saya disuruh berangkat pengajian hari ini, biarkan saya dengan idealisme saya. Lah gelem aku mangkat, ra gelem ra usah mangkat. Konon jawab sehari kemudian, "Nggih Gus rapat riyin." Apa yang terjadi? "Mohon maaf Gus, Gus Miftah nggak jadi pengajian, kita cancel. Aku kelengan duit 150 juta." Tak jawab, "Rapopo, daripada mbelani pemimpin bosok ngapusi rakyat." Nggih napa mboten? Apa? Kowe pengen delok pemimpin sing apik? Pak Ganjar mriki sambutan. Nganti rapi, ora seneng aku. Nyilih mik. Monggo Pak Ganjar. Monggo Pak Gubernur. Sambutan. Wong toko pengajian mung kipas-kipas tok. Tepuk tangan ya Pak Ganjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah, alhamdulillah wa syukurillah wala khala wala quwata illa billah ma ba'du. Jenengan ngertos mboten kula kok kepet-kepet. Lah kula niku ngrungokke ceramah Gus Miftah niku panas niki wae. Niku kalimate sing metu niku nganu nyenengke. Lah niki nganti sing apa Mas jenenge Mas? Los ra rewel. Oh iya, los. Rime blong. Nih Gus Miftah niki pancen jas tenan. Kula niku sing gumun setunggal niki wae. Biasane niku Gus Miftah niku nek ngaos niku ngangge kacamata. Lah niki lho. Napa kacamatane pecah napa ilang kok mboten tinggi. Pengen diwenehi karo Gubernur Jawa Tengah. Bapak Ibu, kula dongake jenengan sehat. Waras. Utange lunas. Ya dibayar kok. Kula dongake sing ngutangi yo lali. Niki rada angel nggih saniki nggih. Syukur-syukur sing ngutangi mati. Ayo. Ojo. Bapak Ibu, saya tadi dari sana masuk sini kuwebae pol. Napa? Mergo tresno. Oh, mergo tresno. Tresno kali sinten? Oh, kali Bos Miftah to kula. Lah kira karo aku wis GR. Kleru Gus. Kalau pengen ngaos teng Jawi Tengah mereka. Peng pindho nggih terakhir nggih ketemu teng Solo kali teng Semarang. Nggih. Dadi kabeh niku nek ngrungokke niku Islam iki sakjane piye to? Njeraske teng dulur-dulur niku pripun to? Lah Gus Miftah niku saged ngangge carane zaman. Carane zaman niku pripun? Carane zaman sakniki. Ketika kemudian ada persoalan, bagaimana dijelaskan dengan gampang. Sing sepuh-sepuh nggih saged. Monggo seto. Lanjutan nggih cerewet mawon kok. Kula aku niku lagi 3 menit kok wis ketularan. Sing sepuh-sepuh nggih saged. Dan Islam waktu masuk ke tanah Jawa itu banyak pendekatan-pendekatan budaya, kultural. Ampunilah. Mila wau judul lagune napa wae Gus niku? Judule ibu-ibu sing ngenten-ngenten niki wae lho. Milad ora aji. Nggih, rada wagune ngapik ngoten lho. Judulnya napa, Bu? Nah, nggih ngoten niku pokoke. Jane sing pas niku rada wagu apik piye Pak jenengan ngendikan? Mboten sak dibaleni, pokoke apik lah ngono. Apik tapi rada wagu. Apik. Wagu tapi apik. Apik. Pesene niku tekan. Dadi nek ajeng ngabarke teng dulur-dulur pesene tekan. Diceritake pun milad ping 7 nggih. Itu. Wis muga-muga tambah maju pondoke. Amin. Kula niku riyen diceritani Gus Miftah mboten percaya.
Mas Ganjar, saya itu pondoknya sekitar saya kiri kanan itu Nasrani. Gimana kok caranya? Satu kuncinya silaturahmi. Begitu terjadi silaturahmi, dalane terbuka, pikirannya kebuka, hatinya kebuka, lalu saling bisa menerima. Begitu bisa penerima, jadi nggih ngeten sampai iso kumpul kados ngeten iki wargane seneng. Ora enek sing nesu, ora enek sing ngamuk, soalnya sing dikabarke sing sae-sae. Ora mung bengak-bengok kafir kafir wae lho. Aja. Lho niku ya sedulure awake dhewe. Ketuhanan yang Maha Esa itu artinya bertuhan. Semua agama baik, koma, bagi para pemeluknya. Dibunderi teng ketuhanan yang Maha. Sila keberapa? Sila keberapa? Sepedanya ambil. Ya. Sepedanya besok untuk door prize jalan sehat. Oh, jalan sehat. Mpun nonton toh? Mpun. Ini kok jika saiki modar aku. Pun. Dijukuk saiki. Nek kurang jukuk teng toko. Niku. Lah ya bayar dhewe apa ya kon bayarke tanggane jenengan niku ya sing bener mawon. Mila niku Bapak Ibu, kula niku jane sikile kula sakniki tesih kemeng. Niki wae bareng ngepit 117 kilo. Gek sesuk-esuk niku kula ajeng ngepit melih. Niki nek mboten kula tresnane kali jenengan kali Gus Miftah, kula nggih mboten mriki. Mboten sah dikeploki wong mboten kula sangoni. Kula niku nyangoni nggih kleru nek pun statement ngeten niki wau. Statemente apa? Engko nek nyangoni wis ora pejabat kula tiar siap-siap nyangoni. Aduh, aku malah ra penak wis rasah wae lah ngoten niku. Asik ta? Asik. Paling mulai timbilen. Nah, kula pesen iki enten Pak Kapolda, Pak Dandem, Mas Dedi. Sok nonton TV Mas Dedi mboten? Bedean rambutnya gondrong apa gundul? Nah, Mas, coba berdiri Mas, iyalah, sini kita tunjukkan ya, coba dong, coba topinya lepas. Oh, topinya lepas. Coba topinya lepas. Saya dari tadi itu ketika kesini diprotes sama orang-orang, kok pakai topi, kalian nggak pernah gundul. Kalau botak nggak pakai top. Oh, ini botak. Ini sama. Tapi kok mirip ya? Nggak Pak, masih ada rambutnya Siti masih ono Pak. Yeah. Ayo Pak. Ini beda Pak. Mirip loh Mas. Persis loh Mas. Beda. Kalau ini Umar Pak. Hah? Umar apa? Untung masih ada rambutnya. Ya. Oke. Kalau ini Mataram. Apa itu? Manusia tanpa rambut. Oh, ya. beda Gus. Kalau saya gaya, nasib. Botaknya beda. Gimana Pak Ganjar? Enggak, itu tadi Mas Dedi minta apakah benar Mas Dedi itu kan ciri-cirinya dari Pak. Itu ini jangan naik Pak, ntar jadi ke upin-upin. Udah. Ntar upin-ipin ya, Pak. Gak usah naik Pak, sudah persis kok wajahnya. Persis dengan kakaknya. Ini Mas Dedi hadir ke sini jauh-jauh dari Jakarta juga mau ketemu panjenengan. Oh, yang sana mau lihat, Mas. Oh, saya lihat, sakit banget nih. Sampai mereka loh Pak Ganjar. Ya Allah. Oh, sampai belakang. Oh, dari belakang. Niku kuburan, niku di atas kuburan penuh orang itu. Niku kuburan niku. Di atas kuburan. Nggih niku. Seki uang apa demit iki? Oh, uang tenan toh. Tapi bentar Pak Ganjar. Gimana? Saya dari Jakarta itu tahunya dari sebulan yang lalu. Oke. Ada acara ini tahu sebulan yang lalu. Saya putuskan bahwa hari ini saya harus ke Jogja. Saya putuskan. Tanpa berpikir panjang saya putuskan ke Jogja untuk ketemu Pak Ganjar. Ini. Aku ki jane bengi iki bingung lho iki.
Iki jane pengajian apa stand up comedy? Itu karakter pengajian Ahad paling begitu Pak. Ngoten niku nggih. Ya. Karena Pak Ganjar ki wong yo aneh. Wong enom kok rambutnya putih. Halah. Kadang. Maaf Bapak Ibu, kejahatan itu biasa diidentikan dengan warna hitam. Loh. Maka sudah kembali ke laptop. Saya hari ini senang, saya titip itu saja. Silaturahmi, apapun agamanya, apapun sukunya, Setuju. apapun golongannya, berapapun rekeningnya, dicopet codot apa ora, namanya manusia dicubit sakit, namanya manusia lapar pasti minta makan, haus pasti minta minum, sama niku esensi manusia. Awake dhewe hari ini diminta untuk siap-siap kabeh wong dodolan niku carane beda. Wingi nang pasar nang toko saiki online. Gitu? Kabeh dhisik do numpak angkutan bis macem-macem saiki akeh banget Gojek. Gitu Bu? Sampeyan ngerti ketok banget nek Gojek to? Sik sampeyan bonceng apa nyopir? Ojo-ojo sampean numpak Gojek mudun cium tangan ya. Gojek. Teknologi berkembang, wong kudu maju. Lah kok awake dhewe bengkerengan terus samben dina. Kon nderek titip lah. Niki para Slemania. Oh, ini tidak aja dari Sleman, Pak. Dari Jawa Tengah banyak. Ya maksudnya nggone nang Sleman. Ya. Jenengan rasa emosi santai mawon. Ayo mulai. Nah, maka kita dorong. Maka ini menarik. Ada ustadznya, ada gubernur, Ada Opo artisnya. Opo. Saya itu agak sulit deh ngomong ini. Aku ki bingung ya Pak Ganjar. Ini delok tukang saya. sulap, host, youtuber. Wah, apa gelem? Wes ndak main sulap, Pak. Apa itu? Ndak laku Oh enggak. Ndak laku. Ya jangan jujur-jujur Aku gitu main toh. sulap dulu laku Pak Tarno keluar, Pak. Mbok jangan jujur-jujur gitu loh, kita kok nggak laku terus perumahannya pucet tuh. Nah, dan kita mesti kompak sebagai bangsa. Ya kayak gini kan enak. Ora disuguhi wis seneng apa meneh. Suguh Ora. gua menghina Pundi? Wis entek kan. Oh, no suguhane. Disuguh wis seneng apa meneh. Oke, Apa suguhan. mana disangoni? Saya setuju dengan katanya Pak Ganjar. Gimana? Jadi bahwa memang kita harus menghargai semua agama. Karena harus diingat satu hal, agama itu menyumbang hari libur. Jadi semakin banyak agama, semakin banyak hari libur. Ini. Ya, Saya senang. tenang, toh? Ya, Ya, toh? benar. Ini sebagai muslim baru ini menyenangkan. Ini. Iya. Lek agamanya siji lah. Iya. Pak, ayo. Agamanya itu nyumbang hari libur. Iya ya. Iya. Hanya. Dan sampe nek prai seneng toh? Lha niki ketok rai nek prai seneng kabeh ini. Oke. Nah, tapi rukun bagus itu yang perlu dipelihara. Maka ada TNI, ada Polri, ada Pak Korban selanjutnya. ya. korban selanjutnya Pak Kapolda, dan Danrem. Pak Kapolda sama Pak Danrem. Kita itu kalau ada TNI Polri, ayem Bapak Ibu. Dulu. Nanti dulu belum turun. No. Ya. Habis ini kan kita pulang bareng kan. Oh, nggak bisa. Lolong kok sewengi sesuk pit-pitan ya. Pupune merengkel bu niki Bu. Nah, ada Pak Kapolda, ada Pak Danrem bareng karo jenengan. Mergo ya tresno. Oke toh? Coba ngendikane Pak Kapolda apa? Iki kok sing dadi host malah aku toh? Ono wis tak amplopi. 150 juta. Amplop omongannya tok gitu. Mari Pak Kapolda. Stand up comedy gantian ya. Gantian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu jamaah Kintilia yang kita Pak cintai. Ganjar harus tahu. Ah. Harus tahu. Kintilia. Karena kemana-mana ngintil terus. Gus Miftah. Oh. Iya. Kenapa ngintil Pak Ganjar? Karena kecil. Ngaten nggih. Tak gede yo mangkat dhewe. Ngintiliah itu